Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi wa syafaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya kana a'udzu billahi Al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillah, alhamdulillah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, amma ba'dah. Poro sederek, poro rawuh, jamaah, ingkang kawula hormati. Puji syukur, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, daluniki ampun wonten krimis. Adem. Kula lajengaken teksih pembahasan mengenai sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ahmadu wa Tirmidzi lan sampun critakaken sapa Imam Ahmad lan Imam Tirmidzi Anis Salman bin Amir As-shadaqatu utawi sedekah ngalal masakini ingatase pira-pira wong masakini wong miskin sedaqatun sedaqah siji wahya utawi sedaqah siji niku ala dzirrahimi ingatase wong kang anduweni kefamilian iku sintani sedaqatun sedaqah loro sedaqatun wasilatun kelebu sedaqah lan nepung sanak niku manfaate sedaqah iki sedaqah dumateng tiyang niku juga sedekah tapi juga menyambung silaturahmi. Ibnu Hibban lan critake sapa Imam Ibnu Hibban. Sedekatu sirri utawi sedekah samar, samar-samar utawa sedekah sirri, sedekah umpetan. Iku tutfi'u ghadaba rabbi, nglebur nglerepake apa sedekah ghadaba rabbi ing bendune pangeran. Wasilaturrahimi lan nyambung seduluran. Tasitu fil umri kang nambah ing umur wa fi'lul ma'rufi lan pegawean sing bagus. Yaki masore ngasui bisa ngrekso apa pegawean bagus niku ing masore ngasui tekane mati ala niki manfaat sedekah nggih. Wau sedekah niku nyambung silaturahmi teng hadis lintune sedekah yang dilakukan dengan sir atau umpetan niku saged nglerepaken utawa meredam bendune Gusti Allah lan nyambung silaturahim. Silaturahim niku saged nyambung nambahi umur. Wa fi'lul ma'rufi lan perbuatan sing sae. Sing saged nyegah saking meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Niku perkara sedekah saged nyambung umur niku bahasa langit istilahnya bahasane para nabi para wali sing niku
duka kula mboten saged secara rasional diterjemahkan niku kula mboten saged. Ini bahasa hakikat gampangane kados niku bahasa langit. Pokoke silaturahmi niku nyambung umur. Nyambunge kepripun nggih mboten ngertos. Setaleni napa pripun mboten paham. Intinya silaturahmi niku nyambung umur. Penjelasannya pripun kula mboten paham. Niku bahasa langit utawa bahasa hakikat. Bahasa para nabi, para wali. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Ngadiyin ceritake sapa Ibnu Ngadi. An Abi Hurairah aktu maringo sira kabeh asa ila ing wong kang jaluk. Wa insa asanujan teka sapa wong kang jaluk niku ngala farosin ing atase numpak jaran. Serasa niki nggih numpak mobil niki. Di atau podo maringo sira kabeh asa ila ing wong kang jaluk wa inja asanajan wong niku tekane numpak jaran. Niki abot nggih. Tapi teng mriki mboten disebutaken jaluke duit. Mungkin bisa jaluk tenaga utawa zaman seniki zaman pilkada pemilu yang jaluk suara utawa sing penting jaluk iki teng mriki mung disebutaken wong kang jaluk. Mungkin artinya nggih macam-macam bukan kudu mesti njaluk duit tok nih. Mestine anger wong sing numpak jaran numpak jaman ri numpak jaran niku istimewa nih. Ya wong sugih lah jaman ri. Jaman seniki wong sing numpak jaran wis di atas sugih malih. Wong-wong tertentu tok sing saged tumbas jaran niku. Nah, jenengan keluaran panjenengan diperintah kon maringi. Mari wong kang jaluk senajan wong niku numpake jaran. Niki nggih anu angel. Keluaran jenengan kan gelem weweh niku angger seneng utawa wonten maksud-maksud tertentu. Umum-umumnya tiang. Kalau mboten sampai nyindir, tapi umum-umumnya begitu. Terus, makanya kaitannya kali ikhlas marah. Ketika jenengan, misalnya anak tamu ngendong, nembung, njaluk sega, misalnya njaluk mamu. Jenengan langka akhirnya jenengan metu maring cilongok udan-udan dadak nyikot duit neng ATM jaluk dadak tuku neng warung dirala warungnya wis tutup dadak ngolet muter-muter wis entuk begitu dok ngumah panganane deweken dibuang misalnya kan jenengan mesti kesuk. Nah ketika di posisi niku kon jenengan kesuk niku pertanda jenengan juga dereng ikhlas ketika kewaweh. Karena ketika ikhlas niku begitu wis deweh nanging pun terserah sing nampani boleh dibuang boleh balangna tempakna ayam dan seterusnya niku urusannya sing nampak. Niku ikhlas niku kados niku. Gambarane. Ini anu angel. Tapi ini kok nggak pengeling-eling, nggak pemahaman bahwa ikhlas niku, ini gambarannya kados niku. Keluaran panjenengan kan biasanya ketika weweh mesti ngarep-arep sing duwe niku seneng. Utawa ngarep-arep ucapan terima kasih. Niku nggih ketika dikaji mriko, ketika dibahas nggih dereng ikhlas karena
teksi ngarep-arep ucapan terima kasih. Jadi ketika jenengan weweh kok sing dateng sing nampani mboten terima kasih jenengan kesep. Utawa ketika jenengan aweh sing nampani ora seneng niku jenengan gelah. Niku berarti dereng ikhlas. Niku gambarane kados niku. Yen wangel ya. Kan wangel. Karena mboten kesep niku nggon wangel. Tidak bisa digawe-gawe. Jenengan wis rengosan gawe-gawe kena titi mangsane deweke dibuang. Utawa jenengan duit mung-mungan arep mbok bocah ana wong nyombong jaluk deweken duit itu dibuang. Niku kan kesep. Niku manusiawi. Niku pertanda bahwa tingkatannya taksi tingkatan awal. Kulo jenengan kan taksi tingkatan awal. Nah, sing saged ikhlas temenan niku tingkat para nabi, tingkat para wali. Niku anu mboten saged digawe-gawe. Mboten saged digawe-gawe. Karena para nabi, para wali niku tawakale temenanan, yakine temenanan. Ketika duwene mung-mungan ana wong jaluk diweken. Nggih mboten. Terus dilala nampani dibuang. Utawa karo merengut karo protes, ngorong-umpa-umpa. Nggih menawi tingkatane nabi, tingkatan wali, niki biasa mawon, biasa mawon. Tapi anggar bukti kok teksih kesuh, teksih gelak niku berarti teksih tingkatan awam. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa lan critakake sapa Ibnu Mudi. An Jabir, saking Jabir, idza ataku musailu, tatkalane teko ing sira sapa asailu wong kang jaluk. Fa du'u mongko nyelehake sira kabeh fi yadihi ing dalem tangane sa'il wong kang jaluk, walo tilfan muhrokon senejan rupa kikil kang dibakar. Niki ketika konteksnya jaluk panganan. Ketika jaluknya tenaga adalah suara kata niku wau jaluk. Kata sekeluaran panjenengan zaman seniki kan ketika awal niku ketika dijaluki duit ini ku awal karena fenomena utawa nopo sih fenomena sih nopo karena zaman seniki sing jenenge duit niku nopo nggih istilahnya sesuatu yang dicari-cari banyak orang, semua orang mencari duit. Dia tidak lain nyikut kanan nyikut kiri golek duit. Makanya ketika duitnya dijaluk wis entuk duitnya dijaluk niku awal utawa ora terima niku. Ning ketika dijaluki panganan malah esih apa jenenge? Asih seneng dijaluki panganan menimbang dijaluki duit. Makanya kan zaman seniki ketika ya acara haul lah misalnya gitu mriki. Acara haul kon urunan takir niku lebih bombong daripada kon ditariki takir lebih bombong daripada ditariki duit. Padahal ketika dirupiahkan lebih akeh takire. Atas nikungi. Wun bismillahirrahmanirrahim. Nggih sing penting ikhlas lah nggih. Ikhlas niku nggih meskipun tidak bisa 100% mendekati lah atau pura-pura atau belajar untuk
ikhlas kados niku. Ikhlas temenanan nggih niku abot, tapi belajar untuk ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Asakir lan critake sapa Ibnu Asakir an Ibnu Umar. Ma'ala ahadikum ora ono iku ngala ahadikum ing atase sira kabeh. Idza aradzat kalane ngarep pake sapa ahad. Ayata sedekah yen to sedekah lillahi krana Allah. Sedekota tatawungin kelawan sedekah sunnah. Ayat ngalaha yento ndade ake sopohat ngan walidehi saking wong tua lorone idha kana tatkalane ono sopoh wong tua iku muslima ini Islam karone fayakunu mongko ono opo ajruha ganjarane sedekah lahumba kaduwe wong tua lorone walahu lan iku tetep mithlu ujurihima sepadane ganjarane piro-piro ganjaran sing dihadiahke wong tua mau bighairi ayang kuso kelawan tanpa ngurangi min ujuriha saking piro-piro ganjarane wong tua loro sae'an ing suwiji-wiji. Maksudnya ketika jenengan sodako kemudian ganjarane niku dihadiahaken kangge wong tua lorone niku ganjaran iki dugi mriko terus njenengan juga nampa ganjaran sing boten kurang kali ganjaran sing ditransfer teng wong tuane. Njenengan sedekah 1000 misalnya ganjarane 10 njenengan kirimna transfer teng wong tuane sing teng kubur. Wong tuane njenengan angsal 10 njenengan juga angsal 10. Mboten kurang satu sedikit pun tidak berkurang. Tapi ketika jenengan sedekah ganjarannya khusus nggo dhewek. Misalnya ganjaran 10 wau niku. Nggih jenengan mung angsal 10. Tapi ketika didum-dum wong tuane angsal gombae angsal jenengan juga angsal. Niku napa krentege teniati kados niku nggih ketika jenengan sedekah teniati nggih transfer wong tuane sing pun teng kubur. Teniati teng ati te krenteg. Sedekah nggo hadiah utawa transfer utawa kirim nggih wong tuane. Karena kirim dongan niku tidak mesti kudu tahlilan. Mboten mesti kudu yasinan. Tapi kirim dongan niku sedaya amal sae niku saged sedaya amal sae niku wonten ganjarane lan ganjarane niku saged dikirim teng wong tua teng kubur. Sedekah iki saged njenengan salat rong rakaat iki saged njenengan napa mali yasinan tahlilan lan sabekerita. Iku saged ditransfer kangge wong tua sing teng kubur. Bismillahirrahmanirrahim wal barro wal bazaru lan cerita akeh sapa al bazar sab'un utawi pitu tajri kang mili lil ngabdi marang kawula wa huwa utawi hale utawi kawula iku fil qabrihi fi qabrihi ing dalam kuburane. Ada 7 perkara yang itu pahalanya terus mengalir sampai ke kubur. Ada 7. Sing pertama niku man ngalama ngilman. Man utawi wong ngalama kang ngamalake ngilman ing ngilmu. Nah, ngamalake ngilmu niki niku misalnya jenengan sinau sholat bab sholat kemudian jenengan praktek nggih sholat niku berarti jenengan ngamalna ngilmu.
bar jenengan pun sakit ngamal lah, jenengan mulang wong liya niku juga ngamal na ilmu. Jenengan ngaji babagan sedekah misalnya ini kan lagi cerita sedekah. Ngamal lah jenengan misalnya ini. Niku berarti jenengan praktek. Niku ngamal na ilmu niku praktek. Jadi teng babagan ilmu agama sing disebut ngamal nang ilmu niku nggih praktek. Jenengan sinau salat, jenengan praktek salat. Jenengan sinau utawa ngaji babagan sabar, jenengan praktek sabar. Jenengan ngaji babagan tawakal, jenengan praktek tawakal. Jenengan ngaji bab napa mawon kemudian jenengan praktek mempraktekkan niku sing ngaji niku ngajine niku berarti niku jenengan ngamalna ilmune. Menawi informa utawa pemahaman masyarakat babagan ngamalna ilmu terutama ilmu-ilmu kuliah sekolah niku kan kaitane karo mode dengan niku beda urusane iki. Nek cerita babagan ilmu sekolah utawa babagan ilmu sing ana ijazah, babagan ilmu formal niku ketika kaitane ngamalna ilmu, kaitane ngodene nang endi gajine sepira. Tapi ketika cerita babagan agama, ngamalna ilmu niku praktek. Dalam keseharian sehari-hari praktek. Jenengan ngaji bab wudu dari mulai niat sampai rampung jenengan praktek niku sesuai informasi utawa sesuai apa sih jenengan ngaji niku berarti jenengan ngamalna ilmu. Man ngalama ngilman sapa wonge kang ngamalna ilmu niku ganjarane bakal mengalir sampai ke kubur. Sing nomor kali au karo tahron utawa ngeduk ing kali gawe sungai iki gawe aliran ledeng lah utawa pamsimas utawa air minum iki jenengan krigan air minum saluran air minum jenengan krigan kalen jenengan krigan gawe kali. Niku juga selama niku ganjarannya bakal mengalir sampai kubur. Nomor telgo au hafaro bi'ron utawa ngeduk sumur. Nah, niku ngeduk sumur juga ganjarannya mengalir sampai kubur. Nomor sekawan au gorosa nakhlan utawa nandur ing kurma. Teng mriki angel kurma iki, nandur kurma. Iki nandur duren lah teng mriki. Jenengan nandur duren sing gadah pekarangan iki teng kebon utawa teng pekarangan lah nandur duren. Wit duren maksudnya. Nah niku ganjarane bakal lumintir utawa mengalir sampai jenengan seda. Utawanya nandur krambil, nandur is tanduran lah, tanduran sing manfaati. Tanduran anggur. Buah anggur maksudnya. Tanduran, nandur tanduran. Terutama wit-wit sing ngomong sing tahunan nggih. Ketika jenengan ninggal niku wit esih. Kemudian ana wali wit niku buah, buahe dimanfaataken teng keluarga, teng tangga teparo lan sapiturute. Nah niku manfaati jenengan dugi kuburan, dugi teng kubur. Nandur terus. Nah niku njenengan juga seniki sing seneng tani, seneng tanduran ketika nandur wit-wit sing kados niku nggih diniati kados niku nggih. Sedekah kanggo tiyang kathah kados niku.
Kemudian nomor pinten niki? Setunggal kali tiga sekawan gangsal, nomor gangsal bana masjidan, bangun masjid. Niku juga ganjarannya mengalir sampai kubur. Meskipun jenengan urun keramik siji gitu, gending siji gitu niku. Niku mengalir dugi kubur. Nomor selanjutnya awarosa mushafan, marisake mushaf, mewariskan Quran utawa kitab-kitab sing kaitane kali agama, kitab-kitab sing kaitane kali Quran, ilmu sing bermanfaat niku juga ganjarannya mengalir dugi kubur. Nomor pitu awtaroka waladan, ninggal anak, yastaghfirullahu kang nyuwunake ngampura sapa anak ing wong tuane, badha mautihi sakwise ninggali wong tuane. Jenengan gadah anak, anaknya sakit ndonga njaluk ngampura teng Gusti Allah nggih jenengan, niku juga ganjarane mengalir dugi kubur. Wonten pitung nggih, setunggal niku mengamalkan ilmu, nomor kali ngeduk utawa gawe kali, nomor tiga gawe sumur, nomor sekawan nandur wit, teng mriki nandur korma istilahnya, nomor gangsal bangun masjid, nomor enam mewariskan mushaf Quran, nomor pitu anak yang mendoakan orang tuanya. Niku menawi teng hadis niku sing terkenal niku cuma tiga gitu. Idza mata ibnu adama ing kota amaluhu ila min thalathin sotaqatin jariyatin aw ilmin yantafa'u bi aw waladin sholihin yad'u lah. Niku mung sotaqah jariyah waladin ilmu yang sotaqah jariyah, ilmu yang bermanfaat dan anak soleh. Dia yang ngerti bapaknya jenenge soleh, ya anaknya soleh, ya anak soleh. Nah, bapakan soleh niku ketika kaitannya karo sing niku apa syair Gusti niku kang aran soleh. Bagus. Iswoe niku lagi. Bagus atine kang aran soleh, bagus atine kerono mau sering ilmu ne laku toreko lan makrifate uko hakiko manjing rasane. Niku ketika dikaitkan kali syair niku sing jenenge wong saleh nggih para wali para nabi niku wong sing ilmune jangkep syariat hakikat tarekat makrifat niku nggih para iswa wong mriku lah. Wong penginjongan ya anu yes trima nderek mawon lah ngganduli wong-wong sing mundugi mriku ilmune. Trima nderek dadi undul. Niku sing soleh temenanan sing ngatos niku nggih sing ilmune mun lengkap tarek hakik apa syariat tarekat toriko hakikoh makrifat wong-wong makrifat pun. Bismillahirrahmanirrahim, niki selajengipun mung kisah-kisah dawa banget kula liwati mawon. Khotimatun ikilah pungkasan fi madhis sakoi wal judi ing dalam mertela akan ngalem malam wong loman wal judi tegese ahli wewe. Al Bukhari ulang cerita ke sama Imam Bukhari wal Baihaqi asal asokho utawi wong loman
iku sajar utawi loman asoho utawi loman iku sajar utun siji wit min asjaril janati kang tetep setengah saking piro-piro wite surga arsonuha kang utawi piro-piro pange wit iku mutadaliyatun nglembreh fit dunya ing dalem dunya. Dados loman iku salah satu pohon di surga yang pohonnya itu punya banyak cabang. Nah, cabang-cabang yang banyak itu nglembreh dugi dunya. Faman ya famay ya khuzu sopone wong kang ngalap bi ghosni minha kelawan si jipang niku kodahu mongko nuntun ingman zalika zalikal ghosnu opo zalikal ghosnu mengkono-pengono pangwau ilal jannati maring surga. Nah, loman niku ternyata wite surga. Sing wit niku salah satu wite surga, sing wit niku pange akeh, pange niku nglembreh teng dunya. Sapa wonge sing ngalap utawa ngarah pang niku bakal nuntun teng surga. Wal bukhlu niki sewalike, utawi medit iku sajarotun wit min asjarin nari saking pira-pira witen neraka arsonuha kang utawi pira-pira pangewit niku mutadaliyatun nglembreh mutadaliyat nglembreh ila dunya marang dunya fama yakhudhu faman utawi wong faman mongko utawi wong yakhudhu ngalap ngarah bihusnin kelawan pang niku min arsoniha saking pira-pira pange saking pira-pira pangkang kathah niku qadahu mongko nuntun dalika apa dalika mongkono-mongkono pang ilan nari maring neraka. Sementara pak bukhl bakhil niku wit sing wonten teng neraka. Nah, wit niku pange nglembreh teng dunya. Sapa wonge sing ngalap bakhil bukhl niku niku bakal nuntun teng neraka. Ibnu Adiyin lan critake sapa Ibnu Adi. Al jannatu utawi surga iku darul istihya'i panggonane pira-pira wong kang loman. Wa Tabrani ulang critake sapa Imam Tabrani. Inna fil jannati satu hunaf ing dalam surga iku baitan ana umah yukulu kang den arani lahu marang umah baitul istihya'i umahe pira-pira wong kang loman. Teng surga niku wonten umah sing jenenge umah baitul istihya'i teko kados pundi nggih ngandel mawon lah. Ketika jenengan misalnya ingin jang mlebet surga terus mboten kepang iwit niki nggih mboten usah kedun. Anu tetu makome. Wa Turmudzi lan critake sapa Imam Turmudzi wal Baihaqi. Asahiyu utawi wong kang loman iku koribun perek minallahi maring Allah. Loman niku wong kang loman niku perek kali Allah. Wa koribun tur perek minan wat asahiyu utawi wong kang loma iku koribun perek minallahi saking Allah. Koribun tur iku perek minan nari marang neraka. Minan nasi salah maca. Koribun perek minan nasi marang menungsa. Koribun perek minal jannati saking surga. Bangidun adoh minan nari saking neraka.
Loman niku perak asing Allah, perak manungsa, perak surga. Bangi duntur iku adoh minanari saking neraka. Wal bakhilu sewalike bakhil niku bangidun minallah adoh saking Allah, bangidun minan nasi adoh saking manungsa, bangidun minal jannati adoh saking surga. Tapi koribun minanari perak maring neraka. Wal jahilu utawi wong kang bodho. Wal jahilu sakiyu wong kang bodho tapi eman tapi loman. Iku ahabu luwih disenengi. Ilallahi maring Allah. Min ngabidin tinimbang kawula bahilin kang bahil. Bodho tapi loman niku luwih disenengi Gusti Allah tinimbang wong kang bahil. Waqala Salmanul Farisi lan dawuh sapa Imam Al Farisi. Idza mata sahiyu tatkalane mati sapa wong loman, qolat mongko matur sapa apa al ardu bumi. Wal hafazatu lan pira-pira malaikat kang jaga. Jaga bumi. Matura pripun ya Rabbi duh pangeran kula tujawisu mugi-mugi ngapura panjenengan ngan ngabdika saking pang kawula sira kawula jenengan bisa khoihi sebab lomane kawula nika. Terus ketika wong loman meninggal niku bumi niku ndonga malaikat niku ndonga mugi-mugi Gusti Allah paring pangapura. Wa idza matalan tatkalane mati sapa al bakhilu wong kang medhit qolat mongko ndonga Allahumma duh ya Allah uhjub mugi ngalingi panjenengan hadzal ngabda ing iki kawula nganil jannati saking surga. Muga-muga jenengan Gusti kersa ngaling-alingi menungsa niki saking surga. Kama kaya dene barang hajabang ibadaka ngaling-alingi kawula panjenengan. Ngama fiyadihi. Ngama saking barang fiyadihi ing dalem tangane ngabet minat dunya saking dunya. Waqot sokolan teman-teman sokhe. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setuhune Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ajwada nikul wihloman minarihi tinimbang saking angin al mursalati kang den niki sinau al mursalati kang den utus wasoho aidon lan sohe kelawan malih anak satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lama iku tatkalane gerah lama marot marido tatkalane gerah karena ono sapa Kanjeng Nabi iku ngindahu karena ono sapa Kanjeng Nabi ngindahu mongko ono iku tetep Kanjeng Nabi opo sabnatu dana niro pitu piro-piro dinar fa amaro mongko perintah sapa Kanjeng Nabi nga isa ta inga isa antuk tiyaha ing yento aweh sapa nga isa ing dinar linga liyin maring Ali maring sahabat Ali kita sedako supaya den sedahoka den sedako sedako hake bihak lawan dinar fasta golat mongko nuli ketungkul sopo nga isa bi irma ihi kelawan semapute Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fakana mongko ono sopo Kanjeng Nabi iku kulama semong-semong kulama afako semong-semong so
sadar semongso sadar kan Nabi. Amara mongko perintah bidzalika kelawan mengkono-mengkono sedekah wau. Hatta atoit a potha hingga maring akeh sapa Isa ing dina lingaliin maring Ali. Fa amsat mongko manjing sore sapa Isa laylatan iku tetep ing dalem wengi. Laylatan mautihi sallallahu alaihi wasallam dugi sedane kanjeng Nabi. Walaisalan walaisa kale ora ono iku tetep mindahak ing dalem sandinge Isa apa saeun sewiji-wiji. Fahtajat mongko hajat sapa Siti Isa limisbahi marang lampu. Fa arsalat mongko nuli utusan sapa Isa ilam roatin maring wong wadon minisaihi kang tetep setengah saking ka garwane Kanjeng Nabi. Tatlubu hale golet min tatlubu mraat haleng golet saking Isa saman ing lengasamu. Oh niki kisah nggih. Kanjeng Nabi niku wong sing tiyang ingkang banget lomane ketika taksi sawek gerah pun taksi kemutan sedekah. Perintah Isa duwe duit kan diparingna Sayyidina Ali terus kan go sedekah. Atas niku cekap semantin iki babagan sedekah angel lagi is pokoknya nggih pengeling-eling kula panjenengan meskipun ya mungkin mboten saged praktek dereng saged sempurna prakteke dereng saged ngamal nasing temenan nggih minimal mun ngertos ilmune mun nate ngaji mun ngertos ilmune mending. Terus ketika jenengan nopo sedekah kemudian apa jenenge ana sing misale direwangi karo gurundel direwangi karo ngarep-arep liyane jenengan sadar bahwa oh ternyata niki salah. Terus ketika keluaran jenengan sering ngerasa salah niku sering kelingan kali Allah Subhanahu wa taala. Terus niku saking kalau cekap semanten riyin kurang lebih nyuwun ngapunten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.